Sik. Soalnya sik terapi. Yo. Sigra kumya. Kendang rampak. Sigra kumya kendang rampak.
pokokane lur jadile pasar kemis yo hayu tur yo jogete gandes luwes ing sore iki ngibur utawa ana acarane damar ngono yo ganonge singa manggala dina iki yo suka parisuka ngono lur yo mula iku ayo gek ndang diwiwiti maneh lur silak magrib lur ayo